Menika nuhune dawuh Mas Hendi. Popeling diatur keco. Monggo. Pinangka lagu penutup saking kata-kata kanca dhewe. Mantar pepeling kula sak rencang kanca dhewe campur sari Anugerah Mandiri Jakarta ugi sound system tricik mbok pilih wonten klenta-klentenipun atur tindak tanduk kirang nuju prana kula nyuwun gung samudra pangsami ucapan terima kasih menika saking kanca dhewe Anugerah Mandiri ugi sound system tricik kepada keluarga agung saking Bapak Haji Suparmin telah san ibu aja nggih matur sembah nuwun akhir kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun nuwun matur nuwun.